Pengalaman bang, pengalaman-pengalaman mistis ganjil ngoten. Waktu panjenengan sebagai penggali kubur ngoten. Mboten wonten mong kula tiyang tatak kok ngono. Tatak malah mboten wonten. Mboten. Istilah cok diganggu nggih. Nggih. Niki enten-enten. Kula pun semono, oh kowe kae to nyapa bukan jamu. Bali ngoten non bali ngono antar kula. Kula terus golongan jin setan medhi-medhi kalau kula saged kula atur kula omongi bali. Nggih asli kelahiran mriki kula. Lah niku nyuwun sejarahipun babat Kediri wah. Kediri niku istilah samang sangkatne Kediri niku kuwatan mau sing mangmatu babat niku bab nopo niku? Masalahe kerajaan Kediri mon kuwatan. Masanipun Sri Aji Jayabaya mawon, Pak. Nah, Sri Aji Jayabaya sing jelas sejarah niku waktu niku tetih Hindu mriki dereng enten Islam. Sebab niku sak derenge bedhae Majapahit. Dados sing jelas tetih tatanane tatanan tetih gunakne kadewatan. Gunakne tiyang tapa tiyang. Cara ritualé tetih enten wong tapa bata. Ngoten lho. Dicuplik saking nami mawon Sri Aji Jayabaya, Sri Sawiji Aji pengetahuan ilmu, Jaya keunggulan, Baya pekewo. Dadi dhewe niku wong sing dianggep iso merantasi gawe utawa sing iso menangan tenggene jaman niku. Dadi wong dipercaya. Sedangkan menurut cerita pewayangan tenggene Ratu mriki mesti enten hubungane kalih naga raja. Naga niku kula, raja niku gedhe. Lah niku nggih sanepan. Nggih, Pak. Dadi sanepane naga raja niku wau wong kedah gadah pitikel utawi gadah istilahe siasat utawi gadah prinsip pengetahuan sing lebih kalih tiang-tiang. Dadi tetep enten sing dirahasiakne tenggene umum. Dadi mboten diblakakne, sebab jenenge ula. Ula niku awake dhewe diarani wah niku ula, berarti wong sing dianggap kurang apik. Nah, wong niku naga, naga niku mbae ula. Ngapunten. Kados polisi. Niku sejarahe Katerian niku napa nggih? Mboten niku to. Mboten no. Mboten nggih. Polisi riyen jaman penjajahan mboten enten jenenge upas. Jaman londo polisi jenenge upas. Upasnya maksudnya uang sih ngomongane dipercaya karo pemerintah adu-adu tukang ngeremuk rakyat. Ya rakyat yang dianggap salah mana ini pemerintah diremuk. Sing gak cocok ijine pemerintah dimusuhi. Ya njaluk pemerintah jaman jajan londo. Lah sak iki nggih ngoten. Sejak dicekel Soeharto polisi tentara adalah alat kekuasaan negara. Nek riyen mboten membela rakyat. Kan iki tulisane mbela rakyat tapi untuk bayar sing bayar jenis rakyat tok. Berarti enten politike tenggene satra piningit niku wau malih yang bayar harus dibela. Monggo sing bayar kapitalis Cina lha niku lho. Susah dipahami niki. Riku kantun tanda tangan jenenge wali. Bangun opo ae sewengi dadi bae peresmiane. Mbah kembali ke cerita Prabu Sri Aji Jayabaya. Sri Aji Jayabaya niku kan kabaripun moksa niku. Moksa niku basa Kawi, basa Jawa ne mati. Nggih. Ngoten lho. Lah Jayabaya niku mati ngoten mawon lho. Dadi kan moksa niku kados pripun? Lho, kula wau matur lek jaman Hindu raja niku upacarane
napa neng jasate dibakar Mas. Disempurnakan mergo temriku enten trah utawa enten aturan. Dan teniku wau kesempurnaan wau sing sing nyempurnakne dewa Brahma melalui api. Ngoten lho. Dadi wong sing wis mati diobong niku dianggap pun sempurna. Cepet sempurna soale napa? Wong asale kan 8 jalur wau to Mas, asale wong niku. Wujude gregeran iki asale kok reget jenenge bumi utawa wadak. Badan wadak iki adalah kembali ke bumi. Caranya kayak upacara hidup, bagaimana larang manut gaya selampe enak, dipendem ngoten non, dimorne sing kasar, dimorne kasar ngoten nganginnya gaya kadingin balik teng angin seringinnya kadingin balik teng seringinnya mas, sehingga kalau ngomong nih ngoten itu date mas date kadingin wangsul tenggane asal mula mula wong Jawa yang ngarani asal bali ajal mula mulih mula niro bali marang gustine. Nah, Gusti niku sing nyetakne masalahe. Lah awake dhewe sederma nglampahi kan ngaten to. Soale awake dhewe titah makhluk ciptaan. Titah tinitahake ngoten to. Nggih. Iku basa-basane tenggene kejawen kan ngaten ngoten to. Nggih. Mbah kados panjenengan kan sebagai salah satunya penggali kubur nggih, Mang. Nggih carane nek enten tiyang anu nggih saged. Kula niku tanpa dikongkon nek mireng pamampas anu nggih budal pangkatan. Wong kula niku pun ngomong wae lho kalih sampean. Kula men praktekne mang critane darane topo ngrame wae. Nggih nggih. Kula niku gede-gede kula praktekne. Terus sampean kan golek Semar. Semar mengko danyange tanah Jawa. Lah wong Jawa niku kudu entengan, kudu guyub rukun, kudu iso ngomong, kudu iso dadi cahangon. Pengalaman-pengalaman mistis ganjil ngoten. Waktu panjenengan sebagai penggali kubur ngoten. Mboten wonten wong kula tiyang tatak kok ngono. Nek tatak malah mboten wonten. Mboten. Istilah cok diganggu nggih. Nggih. Iki enten-enten. Kula pun semerep, oh kowe kae to nyapa bukan jamu. Bali ngoten non bali ngono antar kula. Kula terus golongan iki jin setan medhi-medhi kalau kula saged kula atur kula omongi bali. Aja ganggu malih, ngalih ngono. Mun lagi Sulaiman. Kados sing kang ganggu-ganggu ngoten wujude napa to, Mas? Nggih jenenge mawon dat utawi bentuke ya namung hawa. Dadi hawa niku liwat angin sing ora minakne awake dhewe. Cuaca lah ya dhewe. Awake dhewe termasuk cuaca. Bentuke cuaca hawa. Hawa gitu. Nggih, hawa gak penak. Hawa reget. Hawa kisruh. Macam kan wong kudu nesuwe ngoten. Kadang didingine nggih. Hawane nggih ngoten niku. Kabeh disalahne akhire. Lah caranipun pripun, Pak? Ya njaluk izin ana ngene Gusti Allah wau sing Maha Kasih, Maha Pemurah, Pengasih, Penyayang, Laksana, Bijaksana, Bawaksana. Sang Maha Kuasa. Kan malih teko Maha Kuasa pun nguasai segalanya. Ngoten lho. Lihat tiap lagu ni tu berarti malah ni kedah enga, eling, geh, kuncine ni tu eling lan was podo ni tu gawane Semar. Pesane kan ngoten to, urip kudu eling lan was podo ni tu digambar Semar. Ngoten lho, sing gram di wedi, ngoten lho, gak di Semar. Mbah, tolong, atus, gini ki mitos bagi, atus. Ratu Kidul ngoten niku. Oh, niku pusane jamane kanten dongeng niku ketoprak niku mengke. Nah, nurute panjenengan pripun, Mbah? Nggih, kangge tiyang sing wawasan lho, Mbah. Kangge sing tiyang bentur tapane nggih sesek saged gunakne. Mergi ngeten jin setan kena lara tan kenane pati, dhek klebu jin setan. Ngoten lho. Sejatosipun. Nggih, dadi sing saged hubungan ngidul tiyan wong sing purun ngelampai semboten-botene paling sekedhik sekawan dosa dinten mboten mangan mboten ngombe pun. Oh lakune nembe saged hubungan nggih. Soale lek dihubungne tenggene wadak ngene iki sanes jamane. Punan ngoten. Ilang ketutupan padang sirna saka kertane bumi.
Jadi sing keruh dongenge mau pun blenyak blenyak mboten saged dipertanggungjawabne ngoten to. Wingko malah dinggih apus-apus dukun sing golek pangan. Tukang klenik, tukang ngantikan. Malah bayane sing jagan wonten niku. Lah nggih, menane wawasane kedah di dites riyen. Soale kathah dunya niki dibeki wong umuk, Mas. Terus terang. Ning yo kabeh njaluk bener njaluk menang. Nggih. Nggih niku wau. Mbak, kalau lanjut nggih. Nggih, monggo. Iki masalah sedulur papat, Mbak. Lan iku saged panjenengan jelasaken. Maksudnya kan nggih pribadi. Nggih, sedulur papat pribadi. Nggih, konsep sedulur papat. Namine sedulur papat niku setunggal amarah. Nggih. Supiah mutmainah niku. Mutmainah niku ta. Hmm. Nggih, niku manggene tenggene sirah. Manggene tenggene sirah. Sedoyo. Nggih. Nek diwastani tenggene ngoko namine mata irung kuping cangkem. Oh, sapa? Mboten sekawan no. Nggih. Sampeyan matur sekawan kok malih songo niku mungkin lah. Lah nganu napa? Bahasane kan nah nggih mata irung kuping cangkem. Nggih, nggih. Dadi mata kanggo nyawang, kanggo dulu, kanggo genah ning. Ben genah sawangen. Kuping kanggo ngrungokne. Kanggo nyaring ki apik, ki elek, ki bener ki salah ki kuping kanggo nyaring swara. Cangkem iku kanggo ngetokne utuk swara utawa kanggo ngrasakake. Lah irung kanggo ngambu. Justru sing paling luhur dhewe irung. Sebab iku wis sipate mutmaina. Kuping amarah. Mata supiah. Supiah niku gampang pengin nek enek barang api. Barang gampang milik nek enek kekurangan wong. Iki niku wae. Dan nek cangkem niku sing arek dhewe juglangan sembarang doyan jenenge alu ama. Mulane omongan elek ya kok cangkem omongan api kok panganan mlebu mamange sate malih dadi telek nggih cangkem niki jenenge alu ama. Engkang ngandap. Hah? Engkang ngandap. Ngandap malih maksudnya niku jenenge dulur papa. Lah niku lho Pak. Niku malih lak malih nutupi babahan hoho songo. Dadi bolongan songo. Niku benten malih niku tugase wong butuh kalih gak butuh. Nggih, lha sampeyan ning ngomong sekawan malih mlayu teng ngandap niku ngandap mboten klebu teng kene dulur papat niku. Nggih. Hawa songo baban hawa songo. Sruku tunggal nyawang puncake grana meminta marang kanugrahaning Jawata. Niku kanggo satriya sing lagi napa cara sakniki niku semedi tungane. Meditasi. Nggih, kangge meminta marang Gusti ne, patut petunjuk bau lo. Yeah. Ini di komen yang baik. Mesti ada sih komen baik. Mbak, menurut keyakinan panjenengan, bagaimana kehidupan setelah kita mati? Asal bali aja. Mula mulih mulane ya to. Lah asale kula kan matur, asale pengetahuan kali ing ngene asta broto wau. Ing ngene wulung jalur. Awakmu nyawang ketok sebab pokoke nek sing disawang sengengene padang kan padha nyawange ketok niku namine sawang kinawangan, sorot sinurutan. Dadi hukum urip niku namung timbal balik. Ngoten to. Hukum urip niku timbal balik. Kados hukum karma ngoten bang ya. Nek karma niku sing arane makhluk utawa menungsone, nek alam niku mboten enten karma. Mboten gawe karma nek alam niku. Ning nek karma niku saking tumindak.
tumindake menungso, sapa sing nandur bakal mundur hukum sebab. Nah, teng kene niku wau.